Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa anzil alaina al-maq'ada wa 'indaka al-muqarraba 'indaka wa 'inda rasulika sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul qurama wal fudhala wal alim wal ulama, para kiai, para penyai, para sesepuh, ini sepuh yang senantiasa kami ta'zimkan. Wabil khusus seluruh jamaah Masjid Bukit Barokah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada ucapan yang indah untuk kita haturkan selain daripada puji syukur kehadirat Allah biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kita masih diberi limpahan taufik saged bermuajahah di majelis yang insya Allah barokah ini dengan tiada halangan suatu apapun. Rahmat salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami sing hadir wonten menika majelis estu didadosaken umatipun ingkang tansah pinaringan fasilitas husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minasy syaithanir rajim, sapa setan sing dirajam. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab lek nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, kula panjenengan sami lek nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, lek zikir, lek salat, lek ngaji, boten enten ingkang dipun gayuh kejaba mung kawelasane Gusti Allah ten donya iso dadi asih benjing wonten akhirat. Mugi-mugi kula sing panjenengan sing hadir wonten majelis sakeluarganipun saputra wayahipun tansah dipun paringi welas asihipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Jenengan pinaraan wonten mriki niki termasuk fadl nggih. Termasuk termasuk angsal rahmat, angsal asihipun Gusti Allah. Saestu. Jadi pikir-pikir niku ngaji niku jane yo enteng, lek dipikir lho nggih. Dipikir ngaji ki enteng, kados resik, lungguh, ngono jane. Tapi ternyata lakune niku nggih abot, mboten krasa bae. Panjenengan kula niku salut panjenengan sing istiqomah ten mriki ngaji malam Rebo. Pendak malam Rebo bar magrib ngaji kula salut. Mergo napa? Termasuk fadhalipun Gusti Allah. Termasuk fadhalipun Gusti Allah. Lu ngaji malam Rebo ini bener kadang ya anas-anasen barang. Panggah kudu Allahumma nekat. Lha ngoten nggih. Nekat. Mergo napa? Sing digoleki nek awake dhewe istiqomah niku namung barokah. Barokahe muga-muga kanthi ngaji, muga-muga keluargane awake dhewe tata. Barokahe kanthi ngaji mugi-mugi rezekine tata. Barokahe kanthi ngaji muga-muga putra wayahe ditata. Lho ngoten. Ngaji niku wis lek kula jan hobi paling pertama nih ngaji kula niku. Jane ngeten iki nggih, wau sompek ten griya niku, rapet rong mari. Uber-uber rong mari, penggawean rong mari, Mas. Tapi damel ngaji pun lali. Engko lek mari ngaji kelingan neh penggaweane ketok neh. Lek ngaji niku jan kaya-kaya wis lali penggaweane kula niku. Nikmat ngaji niku. Apa meneh jagongan ilmu niku nikmat.
Mangkane wonten sunggalipun dawuh niku nek boten klentu sering awake dhewe masyhur niki. Dadi nek awake dhewe riket golek ilmu niku digampangne dalane awake dhewe wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Donga sing mandi niku dongane santri. Donga sing mandi niku dongane santri. Santri niku tegese sinten? Wong sing gelem thalabul ilmi niku diarani santri. Sing mandi niku dongane santri. Nek kiai niku mandi mergo istiqomahe nek ngaji. Nek santri niku mandi mergo gelem budal golek ilmu. Dimulyakne kanthi tirakate utawa lakune nek golek ilmu. Termasuk panjenengan niku klebu mimba di jumlah santri. Panjenengan ini termasuk wong-wong sing istilahnya santri, wong sing golek ilmu. Makanya lek pas dalam perjalanan mencari ilmu, donga sing apik. Aja sok awake dhewe budal ngaji karo ngelokne tanggane. Budal ngaji karo ngrasani tanggane. Budal ngaji karo nyedakne tanggane aja. Nek sampai malaikat nyiyakne tenan bahaya. Pemeneh malaikat niku lek ndonga lucu, lek jenengan ndonga sing apik-apik utawa sing elek-elek, malaikat sing ten sandinge jenengan niku yo jawab, "Alaika." Muga-muga yo nek awakmu barang. Nek apike dhewe ndonga ning muga-muga Pak A diparingi rezeki sing lancar, berarti malaikat yo ndongane alaika, rezekimu yo muga-muga lancar. Lah awake dhewe ngelokne wong, ndongane wong elek. Terus barono malaikat nek sandinge muni alaika, muga-muga kaya apes sikile tugel. Malaikat yo padha alaika, ya awakmu barang. Berarti ya sorone bareng. Makane nek dongane sing sae. Cethuk wong didongane sing sae. Nah ini muga-muga mawon. Wabeh sing hadir ten menika termasuk putra wayahe panjenengan ditakdirne kalian Gusti Allah dados tiyang ingkang sae zahir batin Allahumma amin. Pun qad khasiral ladzina qatalu auladahum, benar-benar telah rugi orang-orang yang membunuh anak-anak mereka. Niki terus diwingi jane. Wa qalu ma fi butuni hadhil an'ami khalisatun lidzukurina wa muharramun ala azwajina. Wong kafir Mekah niku jaman semono gawe hukum dhewe. Wong-wong kafir, wong-wong musyrik Mekah niku gawe hukum dhewe. Wa qalu ma fi butuni hadhil an'ami khalisatun lidzukurina. Anak hayawan sing urip dilairne urip niku sing mangan kudu wong lanang tok. Wa muharramun ala azwajina, wong wedok-wedok gak oleh mangan anake hayawan sing dilairne urip. Diarani kaum jahiliyah lek ngoten niku. Gawe hukum dhewe. Wa iyakuna maitatan fahum fihi syuraka. Nek engko dilairno mati daginge oleh dipangan bareng-bareng. Sing lanang ya oleh mangan, sing wedok ya oleh mangan. Lho iki aturan apa? Ngoten lho. Jenengan trimo Bu, lek mesti gak trimo. Lho ngoten diarani kaum jahiliyah. Maknane jahiliyah niku kok bodho nggih mboten. Ten Arab niku pun kulino. Enten istilah syair, enten istilah sastra. Zaman semonten 571 Masehi ten wilayah Arab niku diarani tulis menulis niku pun enten 571 Masehi. Bahkan orang yang dianggap seorang yang alim mungguhe wong Arab biyen wong sing ahli sastra. Niku ternyata tiang-tiang musyrik niku kathah sing bodoh di dalam hal nopo, di dalam hal kenal kalih pangeran. Bodoh nih kalih syariat sing digawa milai Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhirnya gawe aturan-aturan sing reno-reno. Termasuk ngeten niki.
Wa iyakunu maitatan fahum fihi syuraka saya jazihim wasfahum. Oleh sebab itu Allah akan membalasnya apa yang telah menjadi persifatan mereka. Apa sing dilakoni, hukum-hukum sing digawe bakal diwales kali Gusti Allah. Innahu hakimun alim, karena sesungguhnya Allah niku zat sing maha ngukumi, zat sing maha weruh. Terus ayat wa qad khasiral ladzina qatalu auladahum safaham bighairi ilm. Teman-teman wis rugi wong akeh sing padha mateni putrane dheweke kabeh. Dadi putra-putrane dienggo persembahan. Kira-kira zaman sakniki tasih wonten mboten? Yo panggah nek pedalaman-pedalaman ngono. Bahkan yo ora nek pedalaman barang. Sing wis pikirane cupet, sing wis gak kenal kali pangeran, sing pikirane cendhek niku kadang adoh kali Gusti Allah gawe hukum dhewe mergo bisikane setan. Mangkane pun to awake dhewe niki gak usah aneh-aneh. Gak usah neko. Pokok jangger panjenengan salate tertib, ibadahe tertib. Terus bar ngoten awake dhewe niki mboten males nek bahasane wong mriki. Nek basa kasar tembung kasare gak lumuh penake ngomong. Niku fa insyaallah ditata kabeh kali Gusti Allah. Kula niku siyen ajenge wangsul ten pondok kali kiai kula niku didongengi. Jane ya penak omong dinasehati. Ning cara tembung nasehate nganggo dongeng. Zaman semonten ajenge wangsul niku kula dijak jagongan diskusi. Diomongi. Dadi awake dhewe niki didadekne kalih Gusti Allah kaya apa sing didhawuhi Allah ten Al-Qur'an. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nek cara kiai kula lek maknani Gusti Allah niku ora ndadekne jin lan manungsa kejaba mung ngawula. Dadi na'buduna niku mboten dimaknani nyembah, dicukuk saka lafaz abidun, abada ya'buduna abdan. Ngoten. Fa huwa abidun. Abid niku maknane mboten nyembah nek cara kiai kula. Abid niku wong sing ngumawula ten Gusti Allah. Niku jenenge abid. Wonge jenenge kawula. Lakune jenenge ngumawula. Jadi Gusti Allah gak ndadekne jin lan menungsa kejaba menungsa karo jin mung tugase mung ngumawula. Lah lek kawula kuwi menglumuh kira-kira kalih juragan diseneni napa mboten? Mesti diseneni gitu nggih. Awakmu tandang gawe gak tenanan nek kene guyon ae. Sing tenanan nek tandang gawe. Engko masalah gaji mesti dikira-kirane. Sampean sregep mesti gajine ya akeh. Sampean aras-arasen gajine ya titik. Makane kiai kula niku lek matur sok nek awakmu wis mulih lek iso dadi santri siji aja wedi kangelan. Dadi santri niku aja wedi kangelan. Mergo napa? Bakale awake dhewe niki urip nek donya sing diadepi rena. Tantangane nggih macem-macem. Makane dadi santri siji aja wedi kangelan mergo konsepe wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tugase awake dhewe mung kon ngumawula. Lek awake dhewe ngumawula dadi kawula, awake dhewe kon ngerti perintahe bendara. Niki nasihate kiai kula niku. Ya kudu ngerti awakmu perintahe bendara. Piye carane ngerti perintahe bendara? Bendarane awake dhewe kamangka awake dhewe niki diparingi akal, diparingi ati, diparingi fuad. Fuad niku ati terdalam utawa akal sing paling bersih. Ati sing paling dalam, fuad. Nek awake dhewe diparingi akal kon nyawang wektu sing diparingne pangeran.
Oh, pangeran gawe wektu subuh, gawe wektu zuhur, gawe wektu asar, gawe wektu maghrib, gawe wektu isya. Berarti nek kawula memang pengen eruh perintahe pangeran ngertenono wektu-wektu sing digawe pangeran. Lek wektu subuh berarti awake dhewe dadi kawula tandang gawe ngenyangi tugase salat subuh. Di antara waktu-waktu sing memang diwajibno kanggo mumawula ten pangeran ana waktu-waktu sing luang yaiku waktu kanggo ma'isyah, maknane kanggo urip nek donya ya nyambut gawe ya srawungan kalih tanggane ya srawungan kalih bojone ya gula wentah putra-putrane ya gula wentah napa keluargane niku. Dadi kawula. Makane awake dhewe pun to dadi santri aja wedi kangelan, ya sing penting awake dhewe dadi santri sing ngerti tanggung jawab lek awake dhewe iki kawula. Kawula niku mboten pareng lumuh, kawula niku kudu sregep. Nek wis awake dhewe ikhtiari dadi kawula niku gak wedi kangelan, sing penting awake dhewe lakune bener. Awake dhewe rajin. Nah, niku lho hakikate awake dhewe dadi kawula. Nek awake dhewe enak-enakan kira-kira kawula napa bendoro. Nah, kan ngoten to, diwali. Nek awake dhewe niku senengane perintah, senengane kongkon, tandang gawe gak patek gelem, kira-kira niku posisine kawula napa posisine bendoro nek cara panjenengan. Nah, bendoro. Makane monggo mila kita niki penak ngomong niku wis dadi wong niku belajar ngedukne napa sing wis dadi klambine awake dhewe, ngedukne klambi sugih, klambi pinter, klambi pejabat. Nek wis awake dhewe wangsul berarti tugase awake dhewe niki dadi kepala rumah tangga. Nek awake dhewe punten lingkungan berarti awake dhewe niki bagian daripada lingkungan. Ojo sindrom. Pehno panjenengan nek tempat kerja dadi bos misalkan. Nek lingkungan sindrom peh kulinane dadi bos gak iso karo kancane bah berat niki. Akhire nopo? Akhire rumangsane lingkungane koyok suasanane kerja. Juting-juting tok. Lah sing dijuting memang endo-endo. Akhirnya sing juting-juting memang kesel, gregeten dhewe malah kena setro. Lho ngoten. Kathah mboten? Kathah. Mangkane awake dhewe niku pun to. Ya lek kerja suasanane kerja. Lek ten lingkungan awake dhewe suasanane dadi bagian daripada lingkungan. Ojo digawa mulih. Napa niku? Jabatane panjenengan lek ten kerjaan niku dadi sindrom nggih. Soale lek dadi sindrom niku bahaya. Pun kathah contone. Nah niki penting, ngaten-ngaten niku. Dinikmati urip eman-eman lek mboten dinikmati urip awake dhewe niku. Dinikmati kanthi sing sae. Umur niku mboten dawa. Pol pun to. Pol lek tiyang sakniki niku kathah-katahe kurang luwih 100 niku pun mlaku angel. Ngene nggih. 100 niku pun mlaku angel. 90 niku lek tiyange napa niku sregep olahraga mbuh mlaku mbuh napa niku kira-kira tasik gasek. Tapi lek wis kulinane aras-arasen gerak niku umur 100 niku wis angel, nggih to? Nah niku umur mboten dawa. Selagi panjenengan niki tasik diparingi kesehatan, jenengan nikmati tenan uripe jenengan kanthi ibadah sing sae, srawung kalih tanggane sing sae. Ya wong niku ngaji ya sumpek barang. Golek hiburan liyane silaturahim niku jenengan termasuk ibadah. Silaturahim tendriane tanggane. Kang pengen ngopi ning lek ngopi aja ngomongne rena-rena. Ngopi ngomongi tanggane. Aduh berat iki. Ngopi sing diomongne piye iki regane lek nyambut gawe ajake wis penak ngoten mawon. Gak usah ngomongne nyangkut-nyangkut tanggane. Kadang ora krasa wonten to, Bu.
Dadi ngoteh ngopi roro ngomone tanggane gak krasa. Sing penak ya ngopi silaturahim, ngene rencange, ngene kanca-kancane, ya wis ngomongne sing napa niku pekerjaane piye iki, carane piye iki. Nah, ngoten-ngoten. Golek-golek info, informasi tambah ilmu. Dadi cara wong no pikirane dimong ben aja sampai pikirane negatif. Kadang niku wong niku enten sing memang kondisine seneng silaturahim memang wonten ngoten niku. Wonten sing senengane enggak patek seneng silaturahim, senengane napa niku tek ngomah. Ya ora apa-apa. Sing penting pikirane mboten negatif. Wae urip niku dinikmati lah urip niku. Aja sampai urip niku awake dhewe nek donya wis umure dilu wis soro gak iso nikmati urip nek kono sik tambah soro kan malah repot to gitu. Nah, dadi nek ngomah nek donya ngeten iki awak sehat disyukuri, damel ngaji, damel silaturahim, ya damel istilah ya wis pripun amrih saged nyamani ndawakne umur niku piye. Cara ala Rasulullah kon ngokeh-ngokehne silaturahim. Raketan gene tanggane sing penting pokok ora rasan pun beres. Jadi khasiral ladzina qatalu auladahum. Mereka rugi dengan membunuh anak-anak mereka. Safaham bighairi ilm, karena sangat bodohnya mereka, tidak mempunyai ilmu. Wa harramu ma razaqahumullah, ngarepne perkara sing wis direzekne Gusti Allah. Jadi aneh-aneh. Wedhus sing maune halal diharam-haram nih. Unta sing maune halal diharam-haram nih. Niku jenenge niki kula tangleti. Cara mriki ini. Banyak niku halal apa haram? Banyak niku halal apa haram? Lah pripun ta ya manggu-manggu. Banyak niku halal apa haram? Halal. Watun boleh banyak? Mboten napa-napa dibeleh, tapi umume bodho wedi. Ngene wae. Teh wedi beleh banyak. Mboten napa-napa dibeleh, ning kadang beleh banyak niku arang kading sing wani. Rencang kula dhewe tas beleh banyak. Alhamdulillah nggih mboten napa-napa. Tapi ya jarang beleh banyak niku. Tapi padahal banyak niku halal. Biasanya ojo beleh banyak wi nganu marai garakno sial. Enten sing model ngoten. Lho nggih lho desa niku ngoten. Tapi nggih kula nyatakne piyambak, rencang kula nggih beleh banyak. Ya alhamdulillah sampai saat ini diparingi sehat. Bon. Jadi awake dhewe niku sembarang-barang dinyelmoni Bapak Ibu. Jadi diilmuni. Kersane napa? Endi sing halal, endi sing haram niku semerep. Endi perintah, endi cegah niku semerep. Sehingga awake dhewe niku berjalan dirile donya niki, rel ten donya niki mboten sampai lepas saka rel. Mlaku ten donya niki duwe pegangan, duwe keyakinan, duwe istilahnya ageman. Jadi ageman duwe tutup sing nutupi awake dhewe, sing duwe dekeng. Dekenge awake dhewe sinten? Nggih Gusti Allah. Jadi ojo golek dekeng liyane Gusti Allah. Tapi ngeten iki lek ngomongne iman niku sing dibutuhne napa? Praktek. Iman niku enteng dionekne ning prakteke awake dhewe piye amrih yakin tenan kalih hakikat napa sing diperintahne Gusti Allah. Nah niki sing paling penting niku keyakinan niku praktek. Qad dhallu wa ma kanu muhtadin. Nek wong kuwi mang gawe hukum sing rena-rena
sing ora ngangge hukume pangeran qaddallu teman-teman sasar wa ma kanu muhtadin lan ora ana kahanane memang wong-wong sing oleh pituduh. Maka mereka termasuk orang yang tersesat, orang-orang yang tidak mendapatkan petunjuk saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pun to jenengan ini kula paringi bocoran. Jenengan niku kula siyen ajenge wangsul ten pondok niku salah satu wejangane guru kula. Napa sing awake dhewe waca nalika salat niku japa sing paling ampuh. Percaya mboten percaya nggih ngoten niku. Napa sing awake dhewe waca nalika salat niku japa sing paling ampuh. Mulai saka sing pertama takbiratul ihram sing diarani takbir. Nah, takbir. Mulai takbiratul ihram mlebu nek ngene donga napa? Iftitah ngoten Fatihah, terutama Fatihah niku termasuk donga sing ampuh. Bahkan teng tafsir Sawi niku didhawuhna nek panjenengan pengen roh napa niku fadilah Fatihah gampang diijabah kali Gusti Allah, nek maca Fatihah niku bismillah kali alhamdulillah niku digandeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Niku digandeng. Bareng ngoten sak terusé pisah-pisah mboten napa. Jadi namung niku bismillah satu nafas. Jadi yaqra'ul basmalah niku muttasilun alhamdulillah ittisal bilhamdulillahi rabbil alamin bitanafusin wahidatin kelawan satu nafas. Jadi lek maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin terus diwaca. Syukur nek gelem jenengan ngamalne Fatihah niku diwaca karo jumlahe nabi ne Gusti Allah. Pinten 313 sing diduduhne kalih Gusti Allah. Ning sing wajib dikenal niku selawe. Lah lek maca Fatihah lek jenengan gelem rutin diwaca ping 313 sedina niku fa insyaallah jenengan amalane Fatihah niku damel napa mawon butuhe panjenengan fa insyaallah kaya sing didhawuhne Kanjeng Nabi Al-Fatihatu lima qara'ta bihi. Kadang awake dhewe gak patek percaya mergo napa Fatihah kerep dionekne golek japa sing angel. Biasane kan ngoten to. Jopone mek Fatihah iki opo? Kula niku gadah pengalaman. Niki kalih cerita mawon. Kula niku gadah pengalaman. Ponakan yo istilahnya sik sedulur kalih kula. Dulur kula niku siyen Islam awane. Bar Islam niku ya mergo pencarian murtad. Akhire metu saka Islam pengen belajar agama Kristen. Belajar agama Kristen sampai dadi napa meh dadi wakili Rama napa istilahnya dadi tukang abdine Rama. Belajar ten Kristen gak marem metu meneh mlebu ten Katolik. Ten Katolik gak marem akhirnya lunga ten Bali. Lunga ten Bali niku belajar Hindu. Niku saestu niki tasik sederek kula. Kalih tasik sederek kula. Asik dulur cedhek kalih kula. Pernahe lek kula nimbali mbae dulur kula niku nimbaline Pak D Mangil, ngoten Pak D Mangil lah. Ini pernahe Pak D kula. Berarti putune lek kalih kula duka jenengan itung dhewe iku dulure piye. Dadi teko Islam pindah ten Kristen, pindah ten Katolik, bar ngoten gak marem. Mlayu ten Bali belajar ten Bali niku dadi agamane Hindu. Basan ten Bali niku cara mriko
belajar kalih Brahmana. Wis ilmu sembarang barang dipelajari. Sembuh ilmu apa sembarang apa ilmu apa sembarang wonten kok dipelajari. Akhire wangsul dilalah cetukan Pak Lek kula nggih. Nah, dadi putune Pak D cetukan kalih Pak Lek kula. Tapi mboten kula sebut jenenge. Nah, paling daerah mriki pun enten sing kenal. Lah dilalah panggih kalih Pak Lek kula. Kalih Pak Lek kula ditekoni, awakmu iki jane ning ndi to? Sawi kok gak tau cetuk. Apa sing sampean goleki? Ngoten. Anu Pak Lek, kula belajar ngene sembarang barang. Akhirnya kalih Pak Lek kula wis njajal cakno. Ilmumu sing wis kok pelajari cakno. Aku tak maca karo Fatihah iki tok ae. Dijajal. Ampuan di ilmu karo Fatihah. Dilalah niku kok tasik kasoran kalih Pak Lek kula. Iki sik entuk hidayah maneh. Dadi bar teko Kristen mlebu Katolik bar ngoten mlebu Hindu belajar rena-rena akhire basan cetok Pak Lek kula. Ilmune digandengne kalih Fatihah. Niku ternyata tasik napa? Tasik unggulan Fatihah. Lho niki tenanan iki cerita tenanan. Terus dulur kula niku tasik dereng trimo. Balik malih ten Bali, tapi tasik dereng mlebet Islam malih. Iki tasik mlebet Hindu. Balik malih ten Bali. Akhirnya ketemu malih kalih belajar malih kalih gurune. Lah ternyata gurune niku ya sakjane tiyang Hindu sami tiyang Hindu. Dilalah gurune niku tahu belajar ten Jawa. Gurune niku tahu belajar ten Jawa. Ponakan kula niku njaluk japa sing paling ampuh kanggene gurune. Lah ternyata basan dirungok-rungokne sing diwaca gurune ya Fatihah. Padahal gurune niku mboten Islam. Aku mbiyen entuk rapalan donga iku jenenge mantra iki kok Jawa. Tapi ten mriko dadi japa paling andalan. Akhirnya napa? Ponakan kula wangsul nyethuki Pak cilike. Akhirnya balik Islam malih. Sakniki profesine tukang jagal. Lho niki enten iki kisah nyata. Nate panggih kula jagongan. Sampe napa saiki kegiatane? Lah penggah aku namung ngaji. Cocok wis terusno. Lho nyapa kok sampean muni ngono aja kaya aku. Mergo aku biyen ya rada napa niku istilahé keblasuk gara-gara pengen golek rena. Saking penasaran karo agama tinggi jajalan. Teko Islam mlebu nek Kristen, mlebu nek Katolik, mlebu nek Hindu, saiki balik malih ten Islam. Napa? Ternyata barokah Fatihah niku luar biasa. Barokah ini Fatihah. Makanya diarani Ummul Quran. Jadi induke Al-Qur'an. Makanya jenengan lek dijak Fatihah, dungane putrane Al-Fatihah. Sing tenanan lek maca Fatihah aja panggah. Oh, penting iku panggah Fatihah. Tok opo iki? Aja. Lha niku napa niku? Donga sing pancen enak dilafadzne mergo awake dhewe bendina gunakne. Bener. Carane gampang. Jenengan pokoke mantepe pripun maca Fatihah putrane awake panas muga njaluk ten Gusti Allah. Muga-muga diparingi adem maca Fatihah sebul ning banyu. Ya nduk diombe muga-muga diparingi ndang sehat. Dongane saranane ngoten niku. Tapi awake dhewe ya ndelok-ndelok nek ajake panase mergo pilek ya ditukokne Mixagrip utawa Bufagrip ya maksude ikhtiar batine ya panggah ning ya dongane. Dadi Fatihah niku sarana donga. Nah, ikhtiare ya ditukokne Bufagrip, ikhtiare ya ditukokne utawa Mixagrip. Iki enggak promosi lho ya.
Mboten korupsi. Pun. Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rusyatin ghaira ma'rusyat. Gusti Allah niku zat yang telah menjadikan kebun yang mana tanamannya ada yang menjalar. Ma'rusyat niku tanamane nelolor. Cara mriki ana kebun sing diarani kebun napa niku semangka. Terus kebun apa malih? Melon. Niku pun diceritakne. Jadi sebelum itu dikembangkan oleh manusia, berarti Allah niku pun belajari. Mulai nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sampai teko Kanjeng Nabi Muhammad, pengetahuan niku pun nenten. Jadi Gusti Allah niku ndadekne kebun utawa ndadekne tanaman sing tanaman memang sifatnya lolo. Wa ghairu ma'rusyat, lan Allah menciptakan tanaman yang sifatnya tumbuh tegak ke atas. Jumlahe klopo, jumlahe napa niku saliyane klopo niku napa? Wis pokoke wit-witan sing munggah kurma, delima. Jadi niku munggah. Wan nakhla waz zar'a. Gusti Allah dadekne nakhl kurma waz zar'a zuru utawa kaya mriki gandum. Mukhtalifan sing rena-rena ukuluhu macem-maceme zuru. Dadi jenenge gandum pari niku macem-macem. Ana cigelis, ana ciheran, ana nampat. Kan macem-macem. Ana super, seiran super. Ana sing pari ageng-ageng sing enten sungute niku napa jenenge? Niku lah tasik menangi. Ajenge nandur mboten napa niku dipenging kalih mara tuwa. Mergo napa? Parine tibakno atos. Lho rena-rena. Idza asmara wa atu haqqahu. Ning lek wis idza asmara, lek wis uwoh. Wa atu haqqahu, aja lali nekake apa sing dadi hake zuru, maknane ngetokne zakat. Dan iki perintah Gusti Allah. Dadi Gusti Allah niku wis ndadekne wit-witan ana sing nglolor, ana sing ngadeg, ya ana kurma, ana gandum, ana beras. Kok beras, ana gabah, ana pari. Ning aja lali wa atu haqqahu, nekakne hake tanduran. Maknane zakat. Lek tanduran memang diunoni, diairi dengan tanpa mengeluarkan biaya, zakatnya 5%. Lek ditanduri, diairi dengan mengeluarkan biaya, maka zakatnya 10%. Zakatnya niku kapan? Sekali panen niku lek cukup nisab berarti dizakati. Tidak menunggu 3 kali panen utawa setahun. Pokoknya pari niku pun panen, nisabe pari niku sekitar 1 ton punjul 6 kental. 1 ton punjul 6 kental niku gabah garing, niku pun sakni nisab. Jenengan 5%, 5/100 kali niku hitungane kilo, berarti pinten 1.600, pena ngomong 1.600 kilo. Jadi 5% dari 1 ton, 6 kental. Niku lek wimang banyune dikeluarkan tanpa menggunakan biaya. Tapi nek biaya menggunakan biaya, maka 10%-nya daripada tandurane wimang panenan. Jadi 10% dari 1 ton 6 kental, jane 1663 nek mboten ganti. Jadi sak ton punjul 6 kental sekitar punjul 6 kental swidak 6 kental 30 kilo. 30 kilo ini kan sekitar mboten nggih? Sekitar sakmonten lah 63. Di nggih, dadi 6 kental 30 kilo. Dadi niku nisabe gabah kering. Gabah kering itu sakmonten. Kok jenengan gadah panenan penamung 2 ton,
berarti niku pun wajib zakat. Gadah panenan saking saton 9 kental berarti pun wajib zakat sekali panen nggih, mboten ngenteni setahun. Beda kalih zakat perdagangan. Lek perdagangan niku haul berarti 1 tahun. Emas niku nggih haul 1 tahun. Emas lah Pak, emas niku gadan kula perhiasan. Lek perhiasan gak usah dizakati. Zakat emas niku yang tidak dijadikan perhiasan, maksudnya mboten jenengan damel paes dan jenengan gadah emas sekilo gadah emas sekilo sampean dadekne kalung sampean nggih niku mboten ngetokne zakat. Tapi nek jenengan investasi emas memang rencananya diinvestasikan emas, tidak digunakan untuk perhiasan, ya memang diinvestasikan, entah itu berwujudkan logam dalam artian koin utawa kotak utawa sampean bentuk gelang tapi gak tahu tinggi pancen niate diinvestasi, berarti niku tetap zakat. Tapi nek jenengan memang digunakan untuk paes, untuk perhiasan niku gak perlu disakati. Ngoten nek Mas. Kayak sekilo mawon jenengan investasi emas. Jadi jenengan gadah emas, lek pengen gak zakat masih memang jenengan gawe kalung sampean nggih. Niku gak disakati. Utawa ge gelang. Ini sakmene nggih. Bek mriki krencang girewang kan penak to. Rewang gelange emas grimbyang. Nah niku. Kemudian zakat niku lek corok sakniki ada istilah zakat berkembang. Zakat berkembang niku, zakat niku mboten kudu diecer. Jadi misalkan jenengan ten mriki enten sing mengelola, misalkan ini contoh mawon. Misalkan takmir niki ada memberikan satu menunjuk panitia pengelola misal ki sing dimintai dipercaya untuk mengelola zakatnya orang Rembang misalkan. Ini boleh zakat ini tidak harus dibagi-bagikan misalkan 50.000 didum sak Rembang, enggak kudu ngoten. Zakat niku bisa dikumpulkan dalam satu orang. Wis iki ana zakat tahun iki sing ditokne karo wong-wong sak Rembang. Sing muzakine sak Rembang ternyata setelah dikumpulkan ketemu 10 juta misal nih. Wis iki tak kene sampean dengan catatan sampean kudu iso berkembang. Mergo apa tahun ngarep sampean wis gak oleh zakat. Gonen modal usaha. Lha niki boleh ngoten niku diarani zakat berkembang. Zakat yang diberikan kepada mustahikul zakat untuk modal ben berkembang. Tahun ngarep dhek wis gak oleh zakat. Bareng ngono genten liyane ne. Di modal ngoten niku. Sing tahun ngarep wis sugih gak oleh zakat meneh. Nek iso malah zakat. Bareng ngoten dibagekno meneh. Niku pareng, ora kudu diecer. Wis iki sing oleh zakat wong Rembangi enek wong 100. Dibagi 200 mboten enggak kudu ngoten niku. Misalkan ngoten niku pripun ya oleh gak apa-apa. Ya oleh ae tapi cara wong ya jadi bahan konsumsi. 200.000 dikekno wis entek. Gitu. Nah, sakniki pun modern. Jadi pun modern niku pengelolaan zakat niku macam-macam. Yang penting tidak mengurangi nilai daripada syariat untuk aturan hukum zakat. Nggih. Pun muga-muga kula panjenengan sami iki tetep saged istiqomah dipun tata keluargane, dipun tata rezekine sehingga kula panjenengan sami saged dados tiyang ingkang saya dangu saya sae zahiran wa batinan Allahumma amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha ya Allah dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaitah min hawaijid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mawlaya salli wa sallim